Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. As-salatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Kanthi rinengga manis aroming pambudi sinurung reh darmaning sutresna utama wis dungkap titi wanci wisudanipun temanten ingkang kawengku panjenengan Bapa Marno Robi Ibu Sumiyati ingkang lenggah wonten ing Dukuh Sawur Desa Geneng Sari Kecamatan Polokarto Kabupaten Sukoharjo Makmur kanthi sih wilasaning Gusti ingkang murbing dumadi kula kapitedan matur minangka jejering pambiwara keparingipun panjenengan Bapa Marno Robi Ibu Sumiyati eninggih dinten pinilih Respati Cemengan eninggih Kemis Wagi Surya kaping 7 Juli Warsa 2022 Masehi panjenengan Bapa Marno Robi Ibu Sumiyati kepareng badhe netepi jejering sepuh Amiwa Suto Hambiwado Siwi Putri Kinasehipun Dene suka kalenggen saderengipun kula kepareng badhe mbiwaraken lampahipun tata cara parikan ingkang sampun rinakit dening para kadang kula wangsa sumangga para tamu sinedahan para kadang mudha laras ugi sedaya ingkang sampun kepareng rawuh sesarengan manengku puja hamung tansah tumadah wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Mirah dimen sedaya keluarga tansah pikantuk berkah wonten ngarsanipun panjenengan para pinisepuh saha sesepuh para pangarsa agami ingkang tansah kula bedhil panjenengan para pangemban sopang bading proji ingkang minangka dados tepo saha tulodha para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana panjenengan para tamu kagung putri ingkang winengku suka sarta basuki datang kantun bebatang poro kadang sutresno pametri budaya kadang werde mudo miwah taruno ingkang tansah kula tresnami
wonten sukuh kalenggan kula keparang badhe mbiwaraken lampahipun tata cara parigyan ingkang sampun rinaket dening para kadang kula wangsa dening tata cara ingkang sepisan pamboyongipun Sekar Sakembaran minangka jejangkep pamethukipun temanten kakang genya keparang nyuwun ngapunten pamethukipun temanten putri genya keparang lumarep lenggah wonten ing kursi menggih tumuli ing mangke kalajengaken lumarapipun sih bagya temanten kakung wonten ing wisma parigyan kalajengaken rumenteng pangandika pasrah saha panampi pasrah purnaning tata cara atur pasrah panampi tumuli tata cara upacara panggih purnaning tata cara upacara panggih kalajengaken manembrama rawuhipun besan kinasih wonten ing sasana parigyan kalajengaken tata cara lepas bujang purnaning tata cara lepas bujang tumuli tata cara sungkem bektinipun temanten sekalian dhateng rama dalasan kalajengaken tata cara manembrama matur pambagiya dene para tamu purnanipun tata cara manembrama matur pambagiya kalajengaken tata cara tedhak pinethok sae saking keluarga temanten kakung punapa dene sae saking keluarga temanten putri terutamu dene purnaning gati temanten sekalian sampun jengkar saking sasana rinenggih kadherekaken rama ibu kekalih pratandha yekti wisudanipun temanten sampun kepareng rampung semoga para tamu kepareng lenggah kanthi merdikan ing penggalih sami nyanyi wonten ing ngarsanipun Gusti Allah mugi bargyan kang kawungku panjenengan Bapa Marorobi Ibu Sumiati wit para madya ngantosanipun tan manggir bidul jaya-jaya ujayan tinggang samrayu nuwun atur nuwun. Katur panjenengan Bapa Surono kepareng ngendi panjenengan Bapa Nurjananto sekalian bepilih minangka sarana cucukipun lampah amboyong Sekar Sakembaran sepisan malih katur panjenengan Bapa Surono keparenga hangandi panjenengan Bapa Nurjananto sekalian kepareng hamboyong Sekar Sakembaran minangka jejangkep srana lumarepipun sinubagya temanten putri wonten ing kursi rinengga ya kursi binaturata dening para kadang piyak harsa tanggeping wuri wis kepareng jumangkah panjenengan Bapa Surono minangka pangarsa lampah pamboyongipun Sekar Sakembaran minangka sarat sarana lumarepipun sinubagya temanten putri genya kepareng lenggah wonten ing kursi rinengga kursi binaturata dene sinten tok ingkang minangka hamboyong angemban puspita diya Sekar Sakembaran ugi songsong agung panjenengan Bapa Nurjananto sekalian
mangkono wis kapundi kayu kelpo diwendaru joyon daru godhong mas pupu cinde tepasing pari joto kencono mangkono katon mubiar mubiar sumnunggalian ayah tontonan suwargo logo ing mangke kepareng hangan risin bagio temanten putih lenggah wonten ing kursi rinengge monggo Bapak Surono laju kewala. Mangkono wis midhil saking sasana Tepaswangi ya Pamardi putri monggo Pak Surono wis keparung midhil saking sasana Tepaswangi Pamardi putri ya retane ayu Saliana Putri, putri panjenengan Bapak Marnoro Ibu Sumiyati. Kanggo sangagem busana ngimbo. Busana ning garwa Prameswari Nata duinguni. Monggo Mas Alan. Temanten kakung dipun persiapaken. Busana ngagem busana ngimbo busana ning garwa Prameswari Nata duing kayut. Kalamun cinondorik mau ngembang baku ngalis nanggal sepisan. Meripat lalak lalak. Irung bangir lambene nyigar jambi. Wis praten janeng kang tinuju dening kantor panjenengan Bapak Surono kepareng wangsul. Kepareng hamapak sini bagian temanten kakung mugi kepareng lumarut wonten wisma pargyan sinarengan sekar sakembaran. Monggo Bapak Surono laju kewala. Sinubagya temanten kagung kepareng kakandhi lumarep wonten wisma pargyan. Mangkono sinebagya temanten kagung wis kepareng Yeah.
Wis ketingal sinubagya temanten kagung gusti bisa ngandhaping taruh abung. Tumuli rumenteng pangandika pasrah. Dene minangka sumilih basa panjenengan Bapak Agus Rejana Ibu Sulastri ingkang lenggah saking Dukuh Kwarasan Desa Gaung Tasik Madu Karanganyar luninggi sumilih basa panjenengan Bapak Suparno Gentur Wicaksono. Dene emangge Gya katampi minangka sumilih basa panjenengan Bapak Marno Robi sekalian panjenengan Bapak Suparno. Dimerancak mongge asmo ingkang sampun kula sebat daya-daya kepareng aben-aben ajeng. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la kaula wala quwata illa billah. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Kasugengan katentreman miwah karahayu. Mugia tansah kajiwa sarta kasarira dumateng panjenenganan kula ingkang sampun kepareng rawuh Inggri kalenggahan ingkang piniji. Hamid pasang kaliman tabi tinebihna ing tulak sarik mugi luputa saking siku dendaning gusti ingkang hampur ping dumadi mugi luputa ing tawang towa. Nuwun dhateng panjenengan para binisepuh sesepuh ingkang mugi dadya tepo palupi tinulat dening para sadharma ingkang mampu suka pasugi luhuring budi. Para pangemban bawat wasesaning negari ingkang wis lebya ing pitutur pono kang pamawas mugi kinarya dadya pandam sarta pandhaming para kawula dasih lan hadadosna kuncaraning negari ingkang adhedhasar pon Cosilo. Para santri minggahing pangarsaning agami ingkang siang pantoro ratri tansah sumanding kitab suci kinarya paneblat panembahing kawula gesang donya prapting delahan. Datan katalupen para tamu kagung miwah putri sinedahan rawuh sedaya pantes tampi wohing kamulyan. Saderengipun kula nyuwun sih samudra pangaksami hawit. Kula koma wantun ngadeg jejeg wonten ngarsa paduka sami. Danten wau mboten karana. Kula ngirangi trap sila sarta tilar subasita hawit. Aurat-uratipun kula mundi dawuh. Saking pepunden sepuh kula Bapak Agus Rejana Ibu Sulastri ingkang pidalem saking Kandang Sari Gaum Tasik Madu Karanganyar kinen hangaturaken punapa ingkang dados wigatos ing karsa inggri kalenggahan ingkang piniji punika. Hananging kewala saderengipun kula nglajengaken atur sarta matur ingkang kathah langkung rumiyin semangga panjenengan sami kula dherekaken lan kula nderek manembah syukur. Manembah syukur kunjuk dhumateng ngarsanipun Gusti ingkang hanggelar jagat awit ingri kalenggahan ingkang piniji. Panjenengan lan kula saged makempal manunggal. Hangestreni punapa ingkang dados panyuwunipun pepundhen sepuh kula Bapak Sumarno Robi miwah Ibu Sakgotra kalawangsa kanthi manggih rahayu wilujeng tanpa pambek. Panjenengan para binisepuh sesepuh para tamu kagung miwah putri sinedahan rawuh saderengipun kepareng kula hangaturaken alhamdulillahirabbil alamin hawit lampah kula saking Kandang Sari Gaum Tasik Madu Karanganyar inggih wewengkon Karanganyar tentram dumugi sawur mriki manggih rahayu wilujeng jinurung berkah pangestu saking para binisepuh sesepuh soro poro tamu kakung miwah putri sadayanipun. Ingkang salajengipun
Kulo minangka silihatur saking pepundhen sepuh kulo Bapak Agus Rejono liwah Ibu Sulastri. Kadhawuhan ngaturaken salam miwah taklimipun panjenengan Bapak Agus Rejono Ibu Sulastri kunjuk dumateng Bapak Sumarno. Memilawah Ibu sakgotrah kalawangsa kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dungkap atur ingkang salah jengipun. Kulo minangka silihatur saking pepundhen sepuh kulo Bapak Agus Rejono ingri kalenggahan puniko kadawan hang larapaken risang temanten jalu ingkang akekasih Bagus Mahardika Wahyu Kurniawan ingkang ingri kalenggahan puniko sampun kulo kanthi kantih manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punopo wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Mbok bilih mangke sampun tumapak ing gati wisudaning pitang penganten sarimbit sampun kepareng parikurpa kula minangka silihatur saking pepundhen sepuh kula Bapak Agus Rejono hamung saged nyumanggaaken mbok bilih risang temanten sekalian badhe kawisuda kawiwaha kang apala krama hanut saptaning panembah soho adat ingkang tasih lumadi wonten ing padukuhan sawur mriki. Boten katalupen hange muti Bagus Mahardika Wahyu Kurniawan punika tasih timur hambok bilih mangke cumondhok wonten ing sawur kula suwun Bapak Marno sekalian Ibu sakgotrah kalawangsa ampun kesupen pareng seserepan supados ing mangke putra punika dados putra ingkang utami saged junjung dhuwur derajating tiyang sepah ngantor kawontar ing akadah pantes sinudarsana. Hanenggapi atur ingkang salajengipun ambok bilih ing mangke pawiwahan prasaja ingkang kawengku pepundhen sepuh kula Bapak Marno sekalian Ibu sakgotrah kalawangsa sampun kepareng paripurna paripeksa kula sak kanca sak rombongan badhe nyuwun pamit lumengser saking wisma paregya tumunten wonten ing dalemipun piyambak-piyambak mugi-mugi lampah kula saking duka sawur mriki dumugi kandangan gaum tasik madu karanganyar manggih rahayu wilujeng jinurung berkah pangestu saking para pinisepuh sesepuh sarta para tamu ingkang sampun kepareng ing rawuh ing ngriki kalenggahan punika. Sagung lenggah para tamu kakung miwah putri hambok bilih cekap semanten atur kula minangka talanging basa minangka juta pangarsa saking pepundhen sepuh kula Bapak Agus Rejono hambok bilih wonten tata basa ingkang kirang cethuk kirang wijang sarta wijiling wicara bebasan gonyak ganyuk anggeling semi satemah damel gelo ugi kiciwaning penggalih kula pribadi minangka silih atur saking pepundhen sepuh kula Bapak Agus Rejono Ibu Sulastri sakgotrah kalawangsa mawantu-wantu agung inggih samudra pangaksama dawet danten wau hange muti handap panggenan kula tebih saking pawiyatan turta cubluk ing pengalaman sepindah malih gajah wukur wonten ing Wonogiri mbok bilih wonten lepating atur nyun diagung inggih samudra pangaksami minangka pepet pepuntaning atur billahi taufik wal hidayah warido walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doyo-doyo katampi panjenengan Bapak Sumarno wedal sak cekapipun kula sumangga matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umuri dunia watin as'adu allah la'ilullah wahdaw la syarikalah wa as'adu anna muhammadan abdu rasuluh Allahumma sholli ala sayyidina muhammad
wa alai wa sabi asamangin amma ba'du. Pinisipuh aji sepuh ingkang dat kemakten poro rawu kakung so putri ingkang winu pakurmatan maliki panjipun Bapak Suparno Gentur Wicaksono ingkang bintang awas uli tangtur saking panjipun Bapak Agus Rejono sekaligus Lasri keparang mriki ngluk pinangka sulih ngatur saking panjenengan Bapak Marno Slani Sumyati keparang nampi megah atur pangandikan panjenengan namung monggo sakdiripun kula njenengan matur panjenengan sami sareng-sareng tansah ngucapaken rasa syukur kunjung asbun Allah Subhanahu wa taala awit limpahan rahmat hidayah sing inayah ing kalian enjang samiko kula lan sami tancah mangke kewajengan panjenengan Bapak Suparno Gentur Wicaksono ingkang pinuwun matur saking panjenengan Bapak Agus Rejono sawan Ibu Silastri dene kang pindah aturaken salam taklim salam kalujengan ing mriki kula tampi kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ingkang sanipun panjenengan sampun kepareng nganti putra temenipun kakung Bagus Mardika Wahyu Kurniawan awet menika sampun kabujanan jangkep menggah atur pangandikan panjenengan kula tampi kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin ingkang sampun badhe kadhapaken miturut sadinging adat ingkang tansah mampahi tuku sahur kalian pun Roro Sel Seriana Putri putra saking panjenengan Bapak Marno Sukan Gusmati pramilo ingkang langsung niku sedayanipun sampun sumadyo pramilo sagung pepungsuh pro tamu kakung so putri mengaipun Bapak Suparno Gentur Wicaksono keparenga paring donga pamanggi mugi wisudan dhumateng putra tamu sanget manggihujeng boten-boten alangan satuhan napa mbok bilih mangke pargyan sampun paripurna panjenengan Bapak Suparno Gentur Wicaksono nyuwun pamit lumengsih saking dalam pargian mugi mangke kondur panjenengan sotindak panjenengan saking sahur ngantos ing gaum tasik madu karanyar manggil ujeng boten-boten alangan satu bok pilih teman dan sekalian yang mangke sareng-sareng angin paring seserepan merih sakit kasembadan angin pun badeng ngebyur lembang berajan mugi dadosok warbo ingkang sakinah mawadah wit ing sanika ngadumpi sak lajengipun. Mbok bilih mangkaten ingkang saged kita aturaken pinangka sulih tengatur saking panjenengan Bapak Marno Slanibu tentuke mawon kathah kirang selepatipun soki karang sesrepan kula pramila kula iki tansah nyuwun pamuntun. Mangkaten bila tawul daya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung putri wis keparang rampung lumadining tata cara atur pasrah panampi kelajengaken tata cara upacara panggih anut adat linanggung ingkang tasih lumampah wonten buku sahur mriki sedaya namung ngiblat budaya karaton Surakarta adiningrat dene katur panjenengan pujangga panggih menika panjenengan Bapak Marno keparang amanggihaken dene kepareng dipun sabiyantu Ibu Juru Pangadibusana. Dene panggihipun sinubagya temanten binarung wiramaning ketawang gendho gedhe embane gongso kodhok ngorek. Wahyane mangsa kala dumawaing kodrat ana titahing Gusti ingkang sampun sumadiya netepi ila-ila ujaring para pujangga sarta angleluri kabudayan adiluhung ingkang sinebat panggih panggih mengkuwer digambuing panggalih
sampun katingal wonten layar studio syuting Kamat Jaya. Sinebagyo temanten sami apa gutingal dinuruku melawi astanipun sami ambalangkan gantel ingga sinebat gundang kasih ponopo dini gundang tutur inakit saking setah linintingan lawi menang suruyen dinulu lumalan kurpip kalamun digigit podo rasane mangkun menggambarakan utami mengku peralampit sinebagyo temanten putri dasan kakung senajan dudu sanak dudu kadang us manunggal dadi sajuga manunggal tekad manunggal karep manunggal seji ninggalke alam juga mewah kenyo arsola layaran wonten samudra ing bebrayan aku dene sampun sedhakep saluku juga ngenengking poncondriya anutupi babanawa songo panjenengan eyang marno nyenyuwun meminta ngarsanipun Gusti ingkang mawasa inggih kepareng amanggihaken sinebagyo temanten sekalian mugi tansah pikantuk kabejan donya tumekeng dalem mugi ing mangke kawijian tirta ingkang wadahi kendhi pratala toyo tirta nirmalasari ingkang kepandhet wonten ing sumber pitu syarat sarana hangicali sedaya sukerta sinubagyo temanten ngenyo kepareng badhe hangayati samudraning bebrayan agung dene salajengipun sasampunipun tata cara upacara panggih katur panjenengan Bapa Marnorobi Ibu Sumiyati daya-daya kepareng sinubagyo temanten sekalian kepareng tinuntun sinengkepan sindur ingkang warisita kalawarta lenggah wonten ing kursi rinenggo sineng kangalur membaning raja sedina Narpati Sahari kepareng lenggah wonten ing kursi rinenggo ya kursi pinaturata sinebagyo temanten sekalian sineng kakinyaluhur mimbaning raja sedina Narpati Sahari monggo ibu pangan ibu sono dene kula minangka pambiwara kepareng badhe ngaturaken lumadining tata cara salajengipun nggih tata cara pamethukipun besan kinasih ingkang kepareng badhe rawuh wonten madyaning sasana parigyan dene katur panjenengan Bapa Radi Bapa Sunardi daya-daya kepareng jengkar saking sasana Palenggan kepareng manembrama rawuhipun besan kinasih utawi methuk besan dene para kadang monggo kepareng dayoe teko monggo Pak Sunardi dasan Pak Radi katur panjenengan Bapa Marno Mas Robi sekalian kepareng jumeneng sawetawis la enggal papakno
gelar nongkloso. Tambal na jaja gawe isin lan ake kole o salin lako di toto pinte sebulan kak sabun kome sabun enggal papak no agelar nongkloso tambal jaga monggo monggo popo monggo popo keparang olenggah kendi merdikan yang penggali popo. Monggo bopo kepar lenggah kanthi merdikaning penggalih. Monggo bebagus Ibu Sulastri kepar lenggah kanthi merdikaning penggalih. Mangke panjenengan Bopo Robi nyuwun gungan kepara paring pandonga dateng temanten sekalian mekaten. Dene para tamu salajengipun nggih tata cara lepas bujang dene katur panjenengan Mas Dimas Rinaldi minangka ketua Karang Taruna Mekarsari wonten ing sawur kadang-kadang mudah-mudi keparang lumarep wonten wisma pargian keparang badhe paring taliasih ingkang sinebat lepas bujang kula sumangkaken. Dene kanca-kanca muda laras salam hangat mudah-mudi.
sinedahan wis kepareng pura kadang karang taruna Mekarsari tugas sawur sampun kepareng netepi tata cara lepas bujang dene salajengipun kadur ibu pangadi Busana Piniji keparenga meratitisaken tata cara bobot timbang kacar kucur asuk guna kaya dahar sekolah walima ingkang senebat kerubungan tumuli ing mangke tata cara sungkem bektinipun temanten sekalian dateng Rama dalsan ibu semoga ngatur ibu pangadi Busana keparang meratitisaken dene para kadang muda laras keparang ngaturaken ketawang rujit kanthi wirama lamat-lamat mangke kalajengaken serepek telutur makaten matur nuwun. Gini-gini ngir anakku lanang anakku wadon kini tak timbangi yang ngir bobotmu kini bune caket kali kulo bune monggo mriki pripun bapak ne bobot nang timbange putrane dhewe pak. Iya bune. Putrane dhewe sakaloro wis padha bobote wis padha timbange katresnane ya bune. Nanging aku meling karo sliramu ya Bu. Senajan Mahardika Wahyu iki dudu anakmu dhewe. Ning aja mbok anggap kuwi anak mantu ya Bu. Anggepen kaya anakmu dhewe. Aja mbok bedak-bedakke. Sendika dawuh. Sendika dawuh. Bapak. Dene tata cara bobot timbang sampun keparang rampung. Tumuli tata cara kacar kucur asuk guna kaya dah asuk kewalimah dene kacar kucur wonten tata cara asuk guna kaya dene asuk guna kaya mekaten merengku pralampita dene sinubagya temanten kakung dadi tanggel jawabe keluarga bisa ngayomi ngayani lan sanes-sanesipun. Dene temanten putri utawa pawestri bisa ngrumat guna kayane ingkang kakung bisa gemi nastiti dadi wong wadon nek digawe kasil wong lanang aja gampang leh nindake kudu bisa gemi lanas titi aja nek wong lanang nyambut gawe bar dikei kaya terus selfie supermarket terus neng alun-alun guys sing wong lanang cek neng sawah neleser rayo mesake to Bu. Mula kudu geminas titi bisa ngrumati guna kayane wong lanang ben wong lanang tresna tenanan tumuli sungkem bektinipun temanten sekalian dateng Rama dalan ibu monggo ibu pangadi Busana kepareng merati tresaken
Ugi Bu Pangatibu Sono keparang duung dipun lolos langgar umbin. Ugi tasi wonten toto toro dulang dulangan. Dene sak sampunipun tata cara dulang-dulangan kaunjukan rojak degan monggo Ibu Pangadibusana meratitesaken tata cara sungkem bektinipun temanten sekalian duweng panjenengan keparang lolos lang rumiyin. Gini-gini ngar anakku bocah bagus, anakku bocah ayu ngar. Gini-gini ngar anakku bocah ayu. Kulapun Mas Mahayu kalian, kulong atau akan sembah bekti kuloi Romo. Romo, kula pun putri kalian Wahyu ngaturaken sembah bekti kula Romo. Sepinten lepat dosa kula paringana pangapunten Kanjeng Romo, Kanjeng Ibu. Kula nyuwun donga pamuji panjenengan Romo. Kula keparang lelumban wonten samudraning bebrayan. Iya, Nger. Tak tompo yondo pirang-pirang tahun tak gonto-gonto dino iki bisa kasembadan yongger muga-muga gon mau mama dadi jodoh kang sejati yongger. Thank you.
konongger bapamu Agus dasani buyo rawuh ojo tumpangsuh garwamu kantinen yongger rombolan ibu aturana sungkem nunggih kanjeng romo kula ingkang sowan romo kula ngaturaken sembah bekti kula romo sepindan lepat kula dosa kula paringana pangapunten nyuwun tunggu pak muci romo kula badhe lelumban wonten samudraning bebrayan badhe mahmah tak ompong ger ojo banget-banget gono matur marang ngromo mundak dadi gede penggali ngromo moyong ger dino iki kowe di sineng kaki ngaluhur dini ngromomu Mas Robi aku yo matur nuwun dateng Mas Marno Mas Robi yo ngger sekeluarga bisa tetompono kene yo romomu karo ibumu mung ndonga yo ngger uga keluarga paringana sehat ayem tentrem pun mau mah-mah dadi yo murah rejeki yo ngger Handing Gusti Beja Mulya Dunya Akhirat De ini sak grontol grontol Mas Robi diaturi sungkem dat engkang putra kanti lohe menetes gede ini sak grontol grontol panyondrone melu nangis roh Pak Robi disungkemi anake nangis mergo Pak Robi ki wis bombong atine lek arep mantu wis ditunda-tunda pirang-pirang tahun ra kelakon cangkem mungkin buat menengah itu li wong lagi fokus ada wong nyondro kaya oh.
Wong godho wae ganggu ae. Amarga Pak Robi iki lar mantu wis digonto-gonto pirang-pirang tahun ra kelakon. Alhamdulillah kelakon mantu leh. Nandang gerah iso mari, Bu. Alhamdulillah. Dadi Pak Robi iki engko kari seneng-seneng, kowe engko ya aja penak-penak, engko bare jam 5:30. Amargi lek ditanggap kowe iki gur jam sedina tok mergo ndek bengi wis campur sari ngono. Lah ra ngono kok. Lho wong iki ngono ki lho nar njaluk tambahan mandeke nang ndi ngono ki. Kancan. Lho, Pak Erobi we mantu nanggap kelenengan sak awan sindene iki saka 5 negara. Oh. Sing etan dhewe ki negara Tuban. Ki negara Boyolali, ki negara Sragen, ki negara Ngawinan, ki Ngawinan. Ngawen. Ki negara Tengah. Rumang sane. Matur nuwun nggih Pak Agus. Nggih, dangu mboten sowan temen-temen gaumo. Pripun ora lawe wis 2 taun MC-ne plonga-plongo nang omah, ora nek wong nanggap. Para tamu namung sesendonan sawetawis. Kan laju tata cara manem Brahma atur pambagya. Dene suka kalenggen panjenengan Bapak Marno Robi sekalian rumaos bombong. Kira meneng manah. Kepareng badhe manem Brahma atur pambagya mboten kuwi matur piyambak namung kanthik sakjane menggalih. Kepareng nyuwun sanjata pitulungan dhateng panjenengan Bapak Supardi. Inen ngaturaken wos sing gati siang kalenggan. Dene jumenengipun panjenengan Bapak Supardi monggo Mas Alip kepareng dinajaran ampong rawuh kakung kalih. Para kadang mudha laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala muhammad wa ala ali muhammad amma ba'du. Kula nuwun sesepuh pinisepuh ingkang pantes tinulat tinulodo. Para tamu kakung sarta putri ingkang binantu sagung pakurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Agus Rejono sekalian Ibu Sulastri ingkang mongko kadang pisan saha kadang sawetawis ingkang pidalem saking kuwarasan Gaum Tasik Madu Karanganyar ingkang sangat-sangat kula bekteni. Mboten kesupen paguyuban karawitan mudha laras ingkang tansah nguri-uri budaya Jawi ugi ingkang sangat-sangat kula banggaaken mboten kesupen ugi kadang kawula mudha Karang Taruna Mekarsari wonten ing Dukuh Sawur ugi ingkang sangat-sangat kula banggaaken saderengipun nyuwun pangapunten ingkang ageng kula tetigo ngadeg jejer wonten ngarsa panjenengan tiga sami anggempil kamardikan ingkang katemben ecan wawan pangandikan nggih awit nuhuni menopo ingkang dados atur panyuwun saking panjenenganipun Bapak Robi Sumarno sekalian wonten madyaning pawiwahan wali matul urus siang kalenggan menika. Ananging saderengipun kula badhe nglajengaken matur langkung rumiyin sumangga sesarengan kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan langkung-langkung nikmat sehat nikmat sempat taufik hidayah sarto inayahipun ingkang sampun tumanduk datang penjenengan
kula lan sedayanipun satemah panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji silaturahim paring donga pangestu dumateng Sri Atmaja temanten kekalih ingkang kawengku saking panjenenganipun Bapak Robi Sumarno sekalian. Para tamu kakung sarta putri ingkang pinantu sagung pakurmatan ingkang kaping sepisan panjenenganipun Bapak Robi Sumarno sekalian ngambali ngaturi kawilujengan menggah karawan panjenengan sami so ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates nggawe saking karawuhanipun mugi kepareng nglajengaken lelenggan kanthi mardu-mardingan panggalih dumugi sak pariporanipun hati joro menjih wali motul urus siang kalenggan menika wontene menggah wigatos ing gati gatining setya pawiwahan wali motul urus siang kalenggan menika bilih panjenenganipun Bapak Robi Sumarno hana tepi darmaning asepuh kami moho putro mahargya siwi mentas pitulus kenyo siwinipun ingkang sesilipun Roro Serliana Putri ingkang sampun jinatu kromo pun Bagus Mahardika Wahyu Kurniawan Atmojo Kakung saking panjenenganipun Bapak Agus Rejono sekalian Ibu Sulastri ingkang pidalem saking Dukuh Kuarasan Desa Gaum Kecamatan Tasikmadu. Awet saking menika panyeru saha panyuwun saking Bapak Robi Sumarno sekalian dumateng para tamu kakung sarta putri mugi Sri Atmaja temanten kekalih ingkang sampun kinayatan ijab saha kabul saha kawisuda miturut catatan adat widi widono wonten ing Dukuh Sawur meniki saestu panjenenganipun Bapak Robi Sumarno lumantar kula tansah nyuwun tambahing donga pangestu mugi Sri Atmaja temanten kekalih anggenipun badhe lelumban wonten sak madyan putra nyagung mangke tansah manggih bagya mulya ingkang sinetya hantut runtut tansah rukun sak lami-laminipun ingkang sak temah mangke dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Para tamu kakung sarta putri ingkang pinantu saking pakurmatan wonten atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Robi Sumarno ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak kadang tonggo tepalih kadang mitra langkung-langkung baraya agung wonten ing padukuhan sawur lumeberipun para tamu kakung sarta putri ingkang sampun paring pisumbang punapa kemawon ingkang sedaya kula wau saestu saged hangendeng-endengi so saged hanglancaraken anggenipun panjenenganipun Bapak Robi Sumarno anggenipun kagungan hajat wiwit purwa madya ngantos wusananipun sedaya kula wau mangke panjenenganipun Bapak Robi Sumarno mboten saged matur menapa-menapa saketipun namung nyenyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung mugi sih kadarman panjenengan sami dados ngamal kesaenan ingkang sak temah pikantuk leliru ingkang sak teraju so bebinga ingkang malimpah-limpah. Para tamu kakung sarta putri ingkang pinantu sagung pakurmatan bilih pahargyan prasaja wonten ing siang kalenggan menika tebih karancang cerak karaget aning sedaya kula wau saestu mboten nuju prana dumateng penggalih panjenengan sami langkung-langkung anggenipun nampi karawan panjenengan sami poro kadang mudo karang taruna mekarsari ambo pilih anggenipun caos sugoto mboten nuju prana dumateng penggalih panjenengan sami saestu panjenenganipun Bapak Robi Sumarno lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para tamu kakung sarta putri ingkang tuhuk kinabekten bilih pahargyan prasaja wali matul urus wonten ing siang kalenggan menika dereng paripurna mugi kepareng nglajengaken lelenggan kanthi mardu-mardingan penggalih sinambi mirsani noninjih hiburan karawitan mudha laras mugi saged damel syukur nanging penggalih suka bungahipun manah mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kula kelenggono sanget kathah cicir cewet saha kuciwani ngatur ingkang singklar ing ngreh tata krama kula namung manungsa limrah tansah mawantu-wantu nyuwun sewu-sewu agung samudra pangangsam billahi taufik walidayah warido walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun.
Para tamu sinadahan mekaten manem Bromo atur pambagi harjo yuwono saking panjenengan Bapa Robi Sumarno sampun parang rampung egan pun aturaken panjenengan Bapa Suparti dene salajengipun nggih tata cara tedhak pinetha foto Pak Kurmatan saha foto Pangeston langkung ing mangke saking keluarga panjenengan Bapa Agus Rejono Ibu Sulastri saking Kwarasan Gaum Tasikmadu nggih dene kantor panjenengan Bapa Suparno minangka tetuangganing lampah keluarga saking Gaum sedaya dipun aturi isuni donga pamujinipun lumantar foto keluarga foto pangeston kalian temanten sekalian Pak Parno sinengkuyung audio sound system jangkar ugi dipun syuting kalian Kamat Jaya.